Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilujengan kunjuk dumateng kita sedaya. Siramat lan tentrem rahayu minangkanipun saking Gusti ingkang akarya jagat. Mugi tansah tumedhak kasarira kajiwa ning panjenengan sedaya telasan kula. Amin. Para sesepuh pinisepuh ingkang pantes kinabekten, para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan, mirungganipun kunjuk dumateng Kadang Besan Sutrisno ingkang kawula hormati. Keparenga kula lumarap atur gempil kamardikan panjenengan ingkang saweg sekecong wawan pangandikan. Karana jejer kula kadhawuhan minangka talanging basa saking Bapak Suyanto kalian Ibu Suratmi. Anamung saderengipun kula matur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken puji syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Mirah, ingkang sampun paring panuntun saha pangayom satemah kula lan panjenengan saged pepanggihan nyawiji manunggal wonten ing wisma pahargyan menika kanthi kebak ing Sih Rahmat. Menggatur kula ingkang sepisan Bapak Suyanto sekalian hangambali ngaturaken pambagya wilujeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun awit panjenengan sedaya sampun kersa mijil wedal hangrawi pahargyan ing siang menika. Keparenga sami lelenggahan kanthi mati mardikaning penggalih. Menggah atur kula ingkang angka kalih injih wosing gati pahargyan ing siang menika bilih Bapak Suyanto kalian Ibu Suratmi anatepit darmaning asepuh amiwaha putra jalu ingkang asesilih Bagus Tommy Perdana Putra sarjana manajemen ingkang sampun hajatukrami kalian putrinipun Bapak Sumarsono Ibu Kasemi nun inggih Roro Ayu Dewi Suharti ingkang mijil saking Kedung Sari RT kalih RW 9 Lawunguter Sukoharjo. Pahargyan ing siang menika sampun dipun rakit kanthi satata adat Idi Widono ingkang tasih lumampah wonten ing tlatah mriki. Menggah ijab kabul sampun katindakaken rikala dinten Minggu Kliwon Surya kaping 29 wulan Maret warsa 2026 kirang langkung tabuh sedasa enjing mapan wonten ing Kedung Sari RT kalih RW 9 Lawunguter Sukoharjo. Awit donga pangestu panjenengan sedaya ijab kabul saha pepanggihan lumampah kanthi sae boten wonten alangan satunggal menapa. Para tamu kakung miwah putri ingkang kebak sekadarman, Bapak Suyanto ugi nyuwun tambahin donga pangestu dumateng Gusti ingkang Maha Asih. Mugi-mugi temanten sarimbit anggenipun lelumban tansah manggih wilujeng raharja saha dados keluarga ingkang sakinah mawaddah maromah migunani tumrap keluarga masyarakat agami nusa lan bangsa. Mboten katalumpen ugi Bapak Suyanto sekalian ngaturaken agunging panuwun dumateng tanggi tepalih sanak kadang pamong mitra ingkang sampun paring pambantu awujud punapa kemawon. Saestu pambantu panjenengan mahanani saha angenteng-entengaken anggenipun Bapak Suyanto keluarga ngawutaken pawiwahan ing siang menika. Bapak Suyanto mboten saged paring piwales punapa-punapa anamung munjukaken dumateng Gusti ingkang Maha Mirah. Mugi-mugi
sekadarman panjenengan dados amal kasainan saha pikantuk lelintu ingkang satruju. Para tamu kakung miwah putih ingkang satuhu kinurmatan, bilih Bapak Suyanto sampun ngupaya supados paharian menika saged sae anamung tasih kathah kekirangan anggenipun ngaturi lungguh aruh lan suguh saha mboten meranani penggalih panjenengan sedaya. Mekaten ugi para neneman anggenipun lados tasih kirang subasitanipun trapsilanipun lumantar kula nyuwun agunging pangapunten. Mekaten ugi kula minangka talangi basa nglenggana tasih kathah klentah-klentuning ngatur kiranging tata basa parama sastra mawantu-wantu kula nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Kula kinten cekap anggen kula matur rahayu sami ingkang pinanggihan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti berkahi. Nuwun matur.